Kali yo. Ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sekali ini jalur es. Karo jalur iwak juga kok. Iki kok gaduh ta roh motor Mbak Ju ta las mampir jalur es tetep kok. Lah iku tanganmu nyapa sih? Pada kecepet goro-goro gone Yuni sampai tek duit. Nah, 500 kok. Oh, so. Lah, Kok iso? yo piye to yo Tra? Setelah iki aku bar mulai ngarit to. Leren wis, ayo man. Udah tutupnya udah bar. Nah, kuwi kesusu kan Abot. gulung loro to Yul. Gulung wis bener dadi loro kok. Oh. Aku yo sitok iki wis dan pelak karena tok lho. Kene kono lho. Ar geser-geser kene pas. Nah, ini wis. Itu dadi angkat. Angkat tuh uang dua. Berat nih. Terus berarti nyepet tanganmu. Nyepet podo Nah, terus diangkat sapa? jebret dalam diangkat ngene to jukis. Wek. Oh. Gone Pak Eko. Gone Puskesmas. Puskesmas resiki. Aku sama jek ngene. Kita sampean kita ragu loh. Pak Gone Pati. Lah napa kira aku? Kalau gue nek aku kan tak buat cepekan cepekan tangan kayak soba pas tak gembul ya wi apa GPS aku kan kok beda toh GPS Oh, golek dalan we. Kok iso dikei CWS? Aku lagi aku mas gak fokus loh lho rungku ya lali GPS BJS lali bro GPS punya apa tuh dia tuh kali udah kuis ini maksud telepon saya masih jahit dan papa kok jahit telu kan karo jahit itu di kan aku tak orang tuh terus mas lah bang murah 150 ya itu aku pakai petang aku wih jadi aku ceritanya kok ngapa Kok murah men ya orang sen 400? ya kan jahit bareng loh jahit Lah mesti kok murah loh? murah Heeh. jahit papat kok tani jahitan papat jahit Terus ya kan nginep. ya kok kita masih takan tak loh mas kita pak kalau tak hubungan karo wong tuaku karo sing di rumah kuwi akhirnya Mulai. terus ada tangan atrek Tanda tangan materai kono apa? ya menawang kok boleh udah ngono lah oke berarti nek yo motor juga muni to sak operasi di tawur di barang ya makasih ya ning gaduh to yo Bar di apa sih jahitnya dipijeti? ya sing sitoke iki Oh. kan ana loro to nek iki nemen kok iki nemen iki kan jadi Ah. Cepat mas, tak butuh, tak nopo-nopo. Oh. Iki karek, iki kok ngenteni. Oh ning ganduan nek sangkal putung to. Patut bisa aku biyen yo retak sih dan mbak motor Retak mosok dipijetno ya mari. balik. balik retak sih kira kuki lho lah gak percaya Maksudnya kan gak geser, nek geser ana dipijetno mari. Lah iku retak ya anjir. iya iki retak nih kira ireng retak cek iki jam 2 ireng Tahu cek Yul ya, dipijeti kayak gini aja. Ini dia bisa Magic berarti ya. oh saya minyak wah sikil ki aku gau bedi kok kayak sikil gajah main lho sikil kuwi gara-gara numpak wi enek wong ngirit rombong ngono lho Heeh, mbok tabrak. bakulan ngono lho lah wis tak bel tin tak kira mandek tak masuk nona deng malah masuk telu bae kan masuk loro lah masuk nona deng lah pas gas wae nyabrang aku iso ngindari motore aku
rombonge. Dadi pas mesine gigir ngene lho. Dadi aku mlebu ning gigire ngisor pedang pedot kabeh wi. Remku pedot kabeh. Ngalangan buat pengalangan itu gak ngerti. Wonge wi lho dengan pedenya wi gak gelem nulungi yo ne. Langsung geret langsung Lunga. terus. Aku ya Allah, akhirnya aku ditulungi wong Mari yo dipijiti kono bali rong dino apa telu dino. Mari. Pone ning panti ngamar. Jutaan no. Lah ora nyapa-nyapa nek kon ning kamar bareng. Gua tangan ora popol. Lah iya. Iki tak buka iki. Kene iki cek penyep. Nek sing mateng. Tapi iso dinggo ngene. Nek to, nek iki kan posisine Sing kok sing tangan iki jari manis. iki ya. Heeh. Ya kenek to. Retakan gak kenek. Lah maksudnya di tes drive iki iso uki-uki ora no. Kaki cek loro. Maksudnya kita tekan saiki di tes naik. Oh, geblek lho. Telucur. Telucur ae. Nyapa ta nyapa kok sak jenenge. Rene ora do cedak oh. Ngomongin langsung edak kuwi blokmu. Lah, iya. Biar Santai. penting iki es enak iki kok penting kok. Kira tau keramas lho, Wir. Rambut tuh keringnya. Enggak rambutnya koreng ngono lho. Kata gua wong jenenge gak tau keramat. Ramah Gak tau keramat tak posisi tangan loro tuh. Ya kan ngeramasi tomblo. Lah, aneh-aneh kok. Lawan kuwi masmu yo ora apa-apa to. Lho, nek apa-apa kan ya dulure ya. Mas kramasi ngono. Apa tumon lah nek apa-apa anu kancamu apa Oh, sapa iya, mesti iya. akeh yo Indonesia Keramat kok bisa. Bral kok. Blek juara apa Blek. Kau mesti gue bojo ya loro karone ya. Nang Artinya alasan gak tepat, gak oleh kuwi gak tepat. Gak tepat piye tak takoki. Gak tepat saiki wong edok ngerti kowe lontang-lantung lho, wonge wis mikir. Ya, Aku iya. lho urip karo cawi arep dipakani opo, goblik men no. Nah ya. Wong pikirane ketahu luntang itu kan judul kerjaan. Apa? Apa dos lur ke? Jaminan gawe kuwi gak jauh. Pedes iku anu ae. Wis didol ae ya wis entek paling saulan. Kowe kok ya, kowe angger to kowe angger gelem rondo ya payu, tapi ya kuwi kowe kudu kerja. Ora gak kerja meronta-lantai wong edok mikire Ya iya kok. Rondo ki sapa dirabi lho tak takoki. Let's blow man. Rondo aku golek rondo ki tetep gelem. Apa ya? Golekno. Tanggomu kono piye nek ora? Iya sakno tanggoku kok. Kok ngesakno. Yo ngesakno, maksud iki Ngesakno piye tak takoki. openi ora ngono lho. Nah ya. Dupeni anak wong kok ora dupeni. Ku tak jak urip kene kon. He kendang potong rambut sing bagus, dandan, kerja. Masa kerja bangunan. Barang kok wong lanang kerja bae panggah wong edoke panggah. Ya, aku dhewe belum dijak kerjane. Ongangen ya. Gelem kerja tapi ongangen. Sumpah tapi tenan. Kerja ki aku gelem proyeke setahun lho. Lah ya teko-teko nek gak iku sing winginane doyok kae yo. Aku proyek kabeh terus. Itu aja ya, terus karo pen gua. Wong wae artikon bakul ya ora iso hitung-hitung nyusuki. Ajar apa warung yang duwe kok. Wong baru teko. Ayo. Ada di mana sih? Ini iki kok kalong piro sesuai piro aku jadi kaku aku. Kopi regane ya gawe 3.000 kok. Enak. Saiki warung piro? Kopi sak jigir 3.000. Ngawur. Ngawur piye? Berarti mencari jodoh judulnya. Terserah kowe piye. Yang mau. Iya. Iya jebule iki apa? Jebule di paksa mbak yo apa wis dijedoi lho cek tekokne. Wes ngono ya judulnya ya. Kok ora kowe lho. Nyapa ta nyapa? Wes iki 10 menit, Dang. Tutup. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, kok to piye?
Yo, Kartu kesehatan Ya, apa wes. jenenge? Kartu kesehatan apa jenenge? Go. GPS. Assalamualaikum warahmatullahi Ya wes ngono to. Wes. Pakai wes bar ngono to. Wes ngono wes tutupan wes ngono wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Terima kasih teman-teman telah mendukung channel saya. Semoga kalian sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Wassalam ke assalamualaikum. Ngapa yo beben kok. Sok. Akhirnya yul.